Nduk, putuku sing tak tresnani. Urip iki kaya samudra sing jembar lan jero. Kadang ayem tentrem, kadang ana ombak lan prahara. Yen kuwe arep slamet lan sukses ngliwati, ana sawetara piwulang sing kudu kok eling lan kok lakoni. Sepisan, cedhak marang Gusti Allah. Aja lali sembayang lan ndonga. Yen atimu cedhak karo Gusti, uripmu bakal luwih tentrem lan ana pepadang ing saben langkahmu. Kaping pindho, jujur lan tanggung jawab. Wong jujur kuwi dipercaya, lan wong sing tanggung jawab bakal diajeni. Kejujuran kuwi dasar supaya uripmu ora gampang goyah. Kaping telu, temen lan sregep nyambut gawe. Ojo kesel lan ojo gampang nyerah. Sukses ora teko dhewe, nanging amarga usaha lan ketekunan. Kaping papat, andhap asor lan ngajeni liyan. Senajan kowe duwe kaluwihan, ojo gumedhe. Urip bebarengan kudu iso tepa slira lan ngajeni wong liya. Kaping 5, sabar lan tetep semangat. Yen ana cobaan, aja ngrundel lan aja putus asa. Saben omdak mesti ana wektune surut. Elinga le, nduk, sukses sejati dudu mung bondo utawa derajat, nanging atimu tentrem lan bisa migunani kanggo wong liya. Dadiya wong sing padhang kaya lintang, sing bisa madangi saupenge. Muga-muga kowe tansah pinaringan slamet, sehat, lan kabegjan ing saben lakumu. Simbah tansah ndonga kanggo kowe.